gandhok bleguduk suwaru gimbal sumarante hawala nuwun sewu garing ing bapa ing Sukalima Cemadong dawuh kados pun kanggen paduka sampun dipun utus dening anak Prabu Duryudana supados mboyong dhateng atmajanipun angkat nata Indrawati nggih menika penindang lara temon nuwun sewu ing abdi ngepatian Cemadong dawuh Koko Prabu kados pundi pawartosipun ing rayi Banjar Jungut puntur sasana Cemadong dawuh Koko Prabu kados pundi pawartosipun nadyan kula pun karta marma Cemadong dawuh Bathara wonten dawuh niki wau janjane kudune kula wis kasembadan boyong endang ora temon atmajane Yayi Prabu Kresna lho napa sampun dipun buktekaken bilih ingkang rayi menika nggadahi putra angkat nggih sampun kula sampun matur kaliyan Yayi Kresna lan Yayi Prabu Ndrawati sampun blakakaken anggenipun gadah putra angkat nawipun endang lara temon oh syukur menawi ngaten gegayanipun Semana Mandra Kumara putu kula badhe kasembadan lajeng samangke kados pundi kabaripun teka paduka malah ngawis sangganing para Satakura ingkang nderekaken jengkar paduka wonten negari Ndrawati nggih Bathara wonten dawuh dereng ngantos Yayi Prabu Kresna maringaken atmajanipun endang lara temon babak anglayoni jujul hanusuli sowanipun Panakawan Petruk kaliyan Bagong Petruk matur ngersanipun Yayi Prabu Kresna yen dina niki Semar ya duwe anak angkat lho Semar niku uripe rekoso kok dadak golek anak angkat tuwin ngangkat putra wonten Karang Kadempel menika pigatosipun menapa nyatanipun mekaten Petruk ingkang matur lare menika dipun paringi nami Bambang Senet lan Petruk sowan wonten garing Ndrawati nglamar dhateng endang lara temon badhe dipun dhawapaken kaliyan Bambang Senet wah dedrek rame madyaning pasewakan ngantos Bagong matur ngersanipun Yayi Prabu Kresna ngawon-awon dhateng anak kula menika Semana Mandra Kumara sateman kula mboten kiyat angampah dhateng mubal babaling karepson kula padu kalih Bagong panjenengan Bagong iki panjenengan wong kurang ajar tenan kok mboten namung panjenengan lho gareng dipun padoni kaliyan Bagong niki sinten-sinten diwaneni karo Bagong Bagong niku ya bener pancen wong dugal kewarisane ya mbok ya nganggo tata krama nganggo unggah-ungguh sak ora sak kepenake dhewe lah kok dadi Bagong mboten mawas kaliyan panjenengan menika tiyang agung lho nggih panjenengan menika tiyang agung sak nginggiling Nalendra derajat tiyang agung menika ampun dipun padoni karo Bagong menika pripun ngantos kawiyos aturipun ingkang putra pun Baladewa Bagong kula tantang kula nganake sayembara perang sapa sing cilik gedene sungkur kadidaning Baladewa wenang boyong endang lara temon terus Bagong wantun melajar medal Jawi wah pancen iblis tenan kok menungso rata tenan-tenan niki nek Bagong mboten dikapokke ngombro-ombro kewanenane Bagong kejawi wantun kaliyan panjenengan mangke ngombro-ombro wantun kaliyan kula wantun kaliyan Adipati Hayos Senguni wah wis mboten wonten sing elekke mula kudu dielekke kewanene Bagong menika nggih mula kula dirumbukke Dursasana sak kadang-kadane ken budal goleki Bagong bondo tangane dikrincung sikile yen perlu Petruk ugi dipun bondo tangane krincung sikile Nun dawuh anak Prabu Baladewa kowe kan goleki Bagong karo Petruk supaya kon bondo tangane kon ngrincung sikile wani ora Dul kok ming hehe iki piye nek liyane niku kula nggih mangkat Nek Bagong niku wong rada edan napa nggih kelakon kula Pangeran Pati kadang nata Ngastina koming gelut karo Bagong niku ora ya isin to mbok matur Koko Prabu Baladewa kon goleke mungsuh liyane macak ndiding kok mungsuh kere wegah kula Dir Nun iki sing dawuh anak Prabu Baladewa lho nek kowe ora mangkat kowe bakal nampa duka nggih kula niku mangkat niki mengke menang napa mboten niku dereng iso dicandhaki Kurawa 100 kok kalah karo Bagong nek cara aku isin mboten perkara kalah ning perang niku mesti mirang-mirangke Mas niku sing kula wegah mau lho niku nek kalah gawe jogangan Kurawa cemplungke jogangan duruki lho napa mboten rekoso
Dursasana wonten dawuh. Mangkata ya Nger, aja nganti dadi dukane anak Prabu Baladewa mangkata. Kartomarma, Swatama, Durgempa, Sasena, Durmagati, kabeh padha dibudhalake Citraksa, Citraksi. Cinciripit kabeh dibudhalake aja. Aja nang cicil mbaka siji. Nggih, nggih saken dawuh. Bagong dicekel. Dursasana wonten dawuh. Ora mangkat to kalau dosa wani karo Baladewa. Mboten. Mangkano. Nggih, yo gliyak-gliyak yo. Narda kewirangan do menyang yo. Kartomarma wis ngadat saben nomor 1 mangkato. Nuwun sewu Prabu parang kula didal dinten menika. Mangkato karo kadamu kabeh dijak kabeh. Ora iso nyekel Bagong, ora dadi katange Baladewa. Kedadian kaya ngene iki kabeh saka lambemu, ta? Kowe mau nek ora matur werna-werna karo Sinuwun Prabu Ndarawati, Sinuwun Prabu Baladewa ya ora bakal duka. Aku seling karo kowe to, Le. Kowe nek melu aku ki kena ning kulinakno meper mubal babaling karepson. Wong nesu iki ora apik. Nek kowe muni-muni ning ngarepe Sinuwun Prabu Kresna ku janjane tok goleki apa? Mendo ngerti nek wah Bagong wani, wah Bagong kendel, ngono to. Terus nek dadi kaya ngene iki saiki aku tak takon piye kahanane. Kowe ngerti ora? Sinuwun Mandura nggawa Kurawa segelar papan, Begawan Durna Patih Sengguni. Dursasana kabeh eneng negara Ndarawati. Monggo tak delok saka kadohan Sinuwun Mandura wis ngawe para sata Kurawa. Lan Kurawa saiki wis budal. Goleki kowe karo aku. Ha ning kene iki mung kari dipesthekke nek menang awak dhewe urip, nek menang Kurawa kowe karo aku modar. Truk. Muni pisan iki kleru ora. Truk. Kowe tak takoni, kowe urip iki wedi mati wae. Hah? Kowe tak takoni saiki Wangsulana, kowe urip iki wedi mati. Nek kowe urip wedi mati iki matur karo sing gawe urip kon rasah ngekeki urip karo kowe. Percuma. Kowe tau diwejang bapak ta, Truk? Hah? Wong urip ki dagang tuna andum bathi. Bathine nek bathine sapa sing didum, nek tuna sing dibakul apa? Wong urip ki tanpa pawitan. Kowe tau memis wae. Gusti kula nyuwun urip ngono wae. Gusti kula dipun lairaken rak. Gusti maringi urip karo kowe lahir batin. Nyo, kowe uripa. Lakonana uripmu kanthi tuntas. Sone wis titimangsane kowe tak pundhut bali, kowe tak pundhut bali nang ngayunaning Gusti. Wong urip ki sek ikhlas. Ngono? Ora sembodo nang omah ngeplaki bojone. Disikut. Kowe nek saiki diperkarake karo bojomu KDRT kuwi kekerasan dalam rumah tangga. Nang kene ketemu Kurawa krembak-krembik. Percuma ora. Sik. Kowe kok ngesaki rokok iki dite sapa kuwi? Ngapa aku saus ngomong? Ngaku ayo. Ngaku gah. Kuwi rokok larang sing tok sak kuwi. Ketara ijo kuwi nah 2 3 4 kuwi. Kowe salawase ra tau tuku iso tuku rokok larang kok ngesak rokok larang. Girilusi. Jalma tan kena kinira. Wes kowe mesti nyolong kowe. Truk. Tantel lho. Arep aku rupane elek ngene iki aku ki ora tau colong jupo. Ha kok ndirokok enak. Wong ki goe piye? Lah kowe juga dicolong ndi? Aku diparingi Ndara Kresna. Kae piro? 50. 50 apa 100? 100. 200. 200. Mundak dhewe. Kok 500? Asline 500. Aku ora tok kei aku. Lho sing njaluk sapa? Hah? Ora wedi Kurawa ta? Kono bali kono, kula tak tandangane. Aku ngesak dik 500 e rasa-rasa ora wedi kok. Lho kok mung perkara ngesak dik 500 kok rasa-rasa ora wedi. Cah kan beli ngene iki. Sing penting ndek sangu. Ana mulai ana tandangane Kurawa. Iki piye le terusan? Iki perkara kowe engko ndek aku jajake ya. Oke, siap. Aku wae lho. Ya. Kowe nganggere kowe mlebu angkringan, aku ya mlebu, ning aku sik sing mlebu. Oh iya. Kowe nang njaba sik. Oh iya. Terus nek takoni bakule, aku wis mangan sik wareg aku metu. Heeh, terus kowe mlebu kok ndak sesak nggone. Oh iya. Aku nek ditakoni sik bayar sapa? Sing mau nek sik bayar aku. Oh. Ning kowe
mlebu sik. Aku mlebu sik. Mangan, ngombe sak kampunge, aku metu kowe mlebu. Oh iya. Lah kok nek takoni sing bayar sapa? Aku. Rasa kuwatir to. Kowe nang kono apa lunga? Agena lunga. Agen aku kepluki bakule, wis dadi sistem. Wis saiki nganggo sistem terus to, Gong ora? Rawe-rawe rantas malang-malang diputong, Tru. Ya. Nek kowe bali takoni karo bapak. Heeh. Petro endi endang lara temon? Ra iso nggawa, Pak, ra iso mboyong, mergo direbut Prabu Baladewa. Bapak ki ora tau nesu, bapak ki mung mesem, ning atine kagol. Kongkon anak kok ora merantasi. Ha ta? Heeh. Kowe ngerti to wayahe bapak? Ngerti. Ngono kae. Kagol, sedih, kuciwa iki ra tau mes bapak ki ora mesem ki ra tau. Nek mesti mesem ning atine kuciwa. Lah, daripada mengko bapak kuwi kuciwa atine. Heeh. Ya saiki dikongkon bapak kuwi ya ditotoi pati tenan, Tru. Mergo tumraping wong sing duwe agama. Tumrapku, heeh. Loh, lah aku duwe ora? Ya duwe. Tok ndasmu ora ngerti aku ki duwe sok poso barang kok tumrape wong duwe agama. Heeh. Labuh bapak, labuh bebener, labuh agama, labuh negara kuwi matine mati utama. Wis sok langsung ditampa ning swarga. Kuwi. Ana nomor loro mati madya, kuwi matine disangkani saka lara. Kuwi swarga apa neraka ditindingi ala becike. Nek akeh apike ya nyemplung swarga, nek akeh eleke nyemplung neraka. Sing nomor 3 mati nesta, matine wong bunuh diri. Kuwi ora ditampa sing gawe urip, sukmane manggon ning kayu watu, pendak malam jemwah dikutuki jaluki pesugihan. Apa ora ngersake? Mula nek wani karo Prabu Baladewa, wani karo Kurawa, asli mati nesta. Utama ndeng. Kleru. Mak tratap aku. Aku ya mak tratap ngomong ngawur. Wis kene tandangi wong loro ya Le. Wis sapa sing ketok arep boyong endang lara teman pokoke dikukui Tru. Ya. Ben tak niati ngomah ya ming doyak-oyak mindring. Ha iya, aku sing sok mangsuli Pak Petro teng pundi? Duka niki teng kelurahan apa teng pundi? Aku ya bangeten ceret kowe ya cicil. Ayo ora ndedit to ya, Gong. Esuk 2000, awan 2000, sore 2000 ora perih uripmu, Tru. Heeh. Ayo ditataki. Ya, ning kowe ya melu perang. Oh siap, aku ki padake gali pasar Nek mung kon perange mesti siap. Ya, nek do tekan kene takoni niate apa nek arep gawe loro awake dhewe. Cacing kaya kepidak menungso ngolet butuh males. Bener. Apa meneh menungso dudu cacing? Ah iya. Mesti ora iso kepidak menungso. Piye to ngomonganmu ki? Aku gagas sangkem kowe ya mumet ya, Tru. Engko ora tekan kene dhewe. Engko ora tekan kene dhewe ya. Pancen nyata ngendikaning anak Prabu Baladewa. Iki rak Petruk karo Bagong to. Nggih, Rekyana Pate. Kula Petruk niki adi kula Bagong. Apa bener ngendikaning anak Prabu Baladewa yen to bapakmu duwe anak angkat leres namine Bambang Senet. Dinten samangke kepengin dhaup kene ndang lara temon. Terus Sinuwun Mandura ngendika napa melih? Jarine Bagong wani karo Sinuwun Mandura, wani sekecap padha sekecap. Iya apa ora? Ha niki mang takoni bocahe dhewe, mangke ndak dalani kula mbati. Bagong, ngapa? Lho. Ora basa. Ora basa ngapa basa? Basa ya antilan, ora ya jotosan. Ya basa sing kok. Ora peduli, ora usah ngelekke aku. Iya ya. Apa kowe wani karo Sinuwun Mandura? Heeh, arep apa? Maju kene kok, maju ya wani apa jake ora. Ngarep apa? Teh. Lho. Kok ming mak teh. Arep apa kowe? Pancen tak wangsuli. Ning aku nggonku mangsuli Prabu Baladewa ki ora kok perkara aku dunak-unak Prabu Baladewa bawarunya ora. Ning mergo Prabu Baladewa ngunekke aku Bagong, bapakmu kon ngilo karo cengele. Ming anak kere kok kepengin dadi mantune ratu kuwi, bapakmu ki ra ngilo karo gitahe apa piye? Semari bapakku ini. Nang sopan sithik, Gong, sopan sithik. Kowe minggatane cerewetmu minggatane. Wah urusane ora sang wedi to. Semari bapakku.
Bapakku aja kok digetak wong. Metu saka omah juga kirek-kireke tak beleh kok. Apa? Tak kirim kowe. Wah, asem ora. Tak mangan anakku barang e, Gong. Ora apa-apa, dosa disangga bareng. Sangga bareng dukunmu mlocot ora. Aja ngadunekke wong. Wis saiki ngene rasaku kan gunung tanpa guna. Kowe rene arep apa? Didhawuhi dening anak Prabu Baladewa, kon nyekel kowe karo Petruk. Lho, tenan ta, Truk? Iki ketok saiki. Ha iya. Piye sapike piye? Ya mulai ya. Lho. Mulai piye wani padahal nyekel aku padahal aku ki wong pesakitan, aku penjahat. Apa aku wong kleru? Aku mbelani awakku dhewe ne. Kowe kuwi sing ora ngerti kentang kimpuling lelakon, pojok plereting kahanan. Sapa-sapa tak cekel, sapa-sapa tak cekel. Wong nganggo utek. Kok kasar men. Mangsane ora. Kowe iki piye kuwi ketua di plester? Ku nek nyapa dadak dipecah ndase apa piye? Kowe iki ketune patih ku kurang ajar ora men. Mong hati-hati lho, Mong, hati-hati. Bagong sajake wani karo Kurawa. Lah, Ratranto ngandhake Kartomarma. Ayo oke, padake. Ayo, Truk, hati-hati lho, Truk, hati-hati. Iki sarep gelut lho, Truk. Lah kok aku? Aku mah ya mburine, Ya iki mburine. Kong. Minggat. Wis krasa aku nek arep dadi sarta paeka. Nuwun sewu, carane sapi dijagal riyen, Mbah. Nek pun dijagal, taleni terus ajeng mangan nampake kula manut. Wani karo Kurawa. Sing tak wedeni apamu? Petruk ora minggat suwarep aku tak kendharat dritani Kartomarma. Mang mriki nek arep kewirangan karo Petruk kantong bolong karo Kartomarma. Wani karo Bendoro parang. Terus le. Doro Tirtanata kasabugan gunung tanpa guna.
jalan cukup tadi bawa yo. Iki lho kok goblak-ablik kula capek tak dhewe. Gugu karepe dhewe sawange sapa iki wedya sing pabalakan. Laden Hayo Durwa Gati. Pangeran Pati Negara Kestiya, Kadang Soto Negara Kestiya. Rasa sok sumbar, rasa sok pamer. Heeh. Tiwas sampean bengok-bengok. Pangeran Pati Ngastina. Tak andil pisan modar sampean kewirangan. Jajal apa? Jajal apa? Jajal apa-apa ning dituku. Jajal ming netek tok. Ayo jajal piye? Kowe apa aku sing tekaning Pati? Manut. Petruk ya ikhlas tekaning Pati. Sampeyan ya kudu ikhlas tekaning Pati. Jeblok jajal baraka. Aduh. Ejian. Bokir. Yo. Jadi ini. Tiba-tibaku bocrot bocah kowe tibano. So nganti bapak kulite Petruk meguru karo kowe selai taun. Woh, papel. Bocah. Bocah ejian. Antuk kalau jekit. Ki apa iki? Saka maci jeneng aku kowe. Ora apa-apa edan. Cokot ke tikus wirok ora wedi. Ayo cokot. Ora apa edan. Cokot ke kodhok. Kodhok kerok ngene nek didemek marai racun. Ora peduli kowe keracunan kowe. Wis kowe ora wedi. Lho kodhokku. Wedi. Wis entek. Usahane iki ora. Wis entek. Aku wis paham karemu piye aku wis paham. Durma Gati kok picing kok beseke nang lemah menak wit kambil dhuwur banget. Sing tak inceng jane cengelmu. Lho. Ning kena Durma Gati ya kuwi bae bolak-balik ing jaman ageng sing maha kuwasa. Heeh. Wah jan akeh banget iku Rawagrong nganti Gembrobyos. Iki urung sepiro ora sak perangan sing urung maju ae terus. Ha iya. Ning tetep kudu aja wedi. Aja mamen Kurawa. Nek Prabu Baladewa maju, kowe ora iso nandhangi. Asli? Asli. Tenan lho iki. Tenan iki. Tak cekeli omonganmu lho. Asli sumpah. Ayo salaman, salim sumpah. Oke. Bagong ora tau goro. Tak ikhlaske patiku mungsuh Baladewa. Wong sing tantang-tantangan aku kok. Oh iya. Iya ora apa-apa. Kowe lho, Gong. Ning liyane kowe sik. Oh iya. Kurawa kowe sik aku tak ngaso nglumpuke tenaga nggo mungsuh Baladewa. Oh iya. Ngono wae ya? Iya. Ya, ngentekke es degan. Gong, mbok aku ya jajak kene. Kowe iki ndedit kok cedhile ra jangan-jangan. Sangone Ndara Kresna 500 kok blas ora ngekeki aku. Tak mau ya degan ki elek ning mata. Oh. Apa? Aku ra mataku gedhe. Oh. Dadi ra apa-apa. Kok iso elek ning mata? Njajal keprukne matamu. Setan. Aku mesti kapusan terus. Ayo, amus Surawata Jawrata ingkang yen padha. Jah kula man. Kalah. Nggih pangestunipun kawon.
Mungsu Petruk kok nganti kalah iki nek aku isin. Petruk ki ming Panakawan, Petruk ki ming batur kok kalah. Nyatanipun kawon. Badhe mun isin monggo. Wis netokke daya kekuatan nyatane ya kalah kok isih dinekke isin. Kalah ya kalah. Mundur penak. Kono ming karyakon. Aduh mati aku. Leh. Tirtanata, inggih Paman. Kowe iki neng Ngastina dadi Kurawa, ning nek ning negaramu kowe iki ratu. Nalindra tlatah Sindhu iki Jayadrata ya Tirtanata. Ratu kok kalah karo batur nek aku isin. Kajenge. Kok ben nyatane yo kalah kok dadak dunekke werna-werna. Kalah yo kalah. Gajigul. Piye, Dur? Lemuk. Kula maju semangat luar biasa, Man. Kula ngerti nek muncul Petruk karo Bagong, mulane kula maju tenanan. Mergo kula bengi niki ajeng menang kali Petruk karo Bagong. Bol meleset. Oh. Petruk tak kula getak gak mundur babar blas. Petruk mati jeneng aku. Niku kedepe ora. Kula tonyo dadane jek wonten pamrih kula supaya sesek dadane terus teng ICU terus modal. Ning mboten. Sesek wae ora. Ha terus kula gawake aji-aji utawa pusaka kula, Man. Woi, pusakamu apa aku urung tau weruh. Pertama tombak. Kedua kala jengking. Kala jengking yargo ngopo? Kala jengking nek gelem ngentup. Wah. Lalane gak umum. Nanu. Kula entuk kala jengking gak apa-apa. Petruk mbel pudel lho monggo, Man. Ha iya. Pudel kula entuk wis kodhok kelok. Kula beto kula templeke kulite Petruk gak mlonyo babar blas. Tikus wilok. Lupane persis sampeyan, Man. Kula ke nyokot Petruk gak apa-apa. Terus kalah. Petruk ngantem kula jeblek. Kula jajasi kula dibleseke tek lepah niku kula banter ora kapake iki. Wis pasrah mawon Bagong. Bedek uwe dhuwur banget kejeloki sirahku robis. Kalah, Kan. Kowe iki Kadamnata. Ngerti ta? Dulurmu sapa? Koko Prabu Duryudana. Koko Sinundridana iki ratu ngendi? Ngastina. Lah kowe iki padha karo Kadang Ratu Ngastina kok kalah karo Panakawan nek cara aku isin. Nek cara kula biasa. Ora isin. Lah. Isin go melem ilang. Lah niku nek isin mesti melem kok. Panjen kandan-kandanane ngaya tenan. Kurawa sapa sing gurung maju? Watak. Watu titikan. Citraksi. Keman. Maju po. Mungsuhe napa, Man? Mungsuhe Petruk karo Bagong. Wah, kere. Heeh. Pun sela. Wis. Kula sing ajeng maju metoke Petruk. Rene to, omongan kok ning jero kotak rene. Delok rupane wis guyu arep mungsuh Petruk. Petruk iki wong loro saudon telu saurupan. Niku wong ora duwe niku mung wong kere. Heeh. Lah kok wani karo Kurawa niku wis jejelen nyawuk anu nyawang gegelaring jagat seming rembulan. Heeh. Padha karo niku kepengin angok-angok sapiteng neraka jahanam. Mangkat aja kok ngomong ndak aku melu asma. Aku ngomongke kowe omong ki melu sesek e. Kuku atur suwi kawan. Petruk. Edan kowe. Wani karo Suswata Kurawa iki Raden Asu anu Harya Citraksi.